Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah, la haula wa la quwata illa billah, amma ba'du. Wonten ngarsanipun para alim, para ulama, wabil khusus Al Mukarram Bapak Kiai Haji Maslahuddin saha Ibu Nyai lan keluarga besaripun kang kula ta'zimi. Saya jamaah ngaji bareng Masjid Jami Al Hidayah kakung saha putri kang kula mulyakaken. Alhamdulillah, benjang menika kita tasih diparingi pinten-pinten kenikmatan saged kempal sareng wonten ing masjid kebanggaan kita, Masjid Jami Al Hidayah. Mugi kita tergolong min ahlil ilmi, Allahumma amin. Monggo sareng-sareng kita terasaken pembahasan kitab Taqrib ingkang enjang menika kita tesih bahas persyaratan untuk sholat itu bisa dikatakan sah atau syarat sah. Syarat saya sholat sing nomor setunggal kalau sampun, nomor kalih sampun, seniki kantun sing nomor 3. Wassalisu al-wuqufu ala makanin tahirin. Syarat sah sholat yang ketiga adalah berdiri di atas tempat yang suci. Fala tasihu sholatu syakhsin yulaqi ba'du badanihi aw libasihi najasatan. Maka tidak sah sholat seseorang yang sebagian badannya atau sebagian pakaiannya bertemu dengan najis. Fi qiyamin au qu'udin au ruku'in au sujudin, baik ketika berdiri maupun ketika duduk maupun ketika rukuk maupun ketika sujud. Harus mulai awal sholat sampai akhir sholat tidak pernah bersinggungan dengan najis. Niku karena yang namanya syarat ini kalau pun ngaturaken harus terpenuhi sebelum sholat dan selama sholat berlangsung. Beda dengan rukun, kalau rukun harus dilakukan ya saat-saat tertentu tok. Tapi kalau syarat ini harus selalu ada selama sholat berlangsung sampai selesai. Ruku, contohnya ruku niku termasuk rukun, maka boleh ruku ya pas ruku tok. Setelah ruku selesai ya sudah, tidak harus ruku terus selama sholat karena itu rukun. Tapi kalau syarat sah sholat ini harus selalu terpenuhi selama menjalankan sholat sampai selesai. Permasalahan-permasalahan yang timbul tentang berkaitan dengan suci badan, tempat maupun pakaian dari najis. Al-murad bihi mutlaqul istiqrar. Jadi teng mriki diomongaken kuli salate kudu ngadeg nang tempat sing suci. Maksude ngadeg niku nggih tergantung wong niku li salat posisine pripun. Ketika mampu berdiri, nggih berdiri. Ketika mampunya hanya duduk, ya duduk itu. Atau ketika mampunya dengan berbaring, ya tempat untuk berbaring itu. Dan seterusnya. Hatta lau furisa nahku bisatin tahirin ngalamakanin najisin wa sholahi sohat sholatuhu. Lah seniki wonten permasalahan ketika kita mau sholat namun tempat itu mengandung najis. Nah, sementara kita harus sholat di tempat itu. Lah, maka jalan keluarnya adalah kita gelar sajadah atau gelar kelasak. Kita sholat di atas sajadah atau di atas kelasak itu tetap sah, meskipun di bawah kelasak, di bawah sajadah tersebut ada najis, karena itu namanya tidak bertemu. Niku mboten, badan kita mboten ketemu karo najis. Meskipun kalau memang ada pilihan sholat beneri najis sing kados niku nggih makruh nek ana pilihan. Tapi ketika tidak ada pilihan, tetap sah, karena makruh itu nggih namung kurang apik. Mulane teng mriki dingendikaken hatta lau furisya nahwu bisatin thahirin ala makanin najisin wa sholali shahhat sholatu. Wa yustasna ma lau kathura dzar'ut thair fil makan fa innahu yu'fa anhu li masyaqqatil ihtiras anhu. Setiap ada aturan niku mesti onten pengecualian, onten kebijakan. Nah, teng mriki mau disyaratkan bahwa sholat itu harus suci badan, tempat, dan pakaian dari najis. Iki teng mriki dalam pembahasan tempat sholat ada pengecualian. Teng mungkin nek teng mriki jarang kita temui masjid niku kebek manuk, tapi nek teng daerah gurun niku kathah. Nang Mekah, nang Madinah niku masjid ora ana sing kosong sekang manuk dara, niku sing kathah manuk dara. Mriki kampret manuk. Iki anu nggih, manuk nggih, burung gereja malah nang masjid. Lah, niku teng mriki wonten hukum tersendiri. Termasuk pengecualian ketika suatu tempat yang digunakan untuk sholat niku pun menjadi ngumumul balwa. Ngumumul balwa itu pun merata dan sulit untuk dihindari. Maka niku bisa ya tetap dihukumi najis, tapi dimakfu. Tapi dengan persyaratan tertentu. Syaratnya niku wonten tiga. Nomor setunggal, ayyashuqqal ihtiras anhu bihaitsu law kullifal udulu anhu ila ghairihi la syaqqa alaihi dzalik. Sing pertama, memang sulit menjaganya. Memang sudah batas yang cukup sulit. Jadi tempat niku merata, najisnya niku napa, najisnya merata. Umpamane tai manuk nggih, tai manuk niku merata nang kabeh tempat. Wis disaponi bok maning, disaponi bok maning, disaponi bok maning. Terus. Nah, sehingga mau memilih tempat sing ora ana tai manuk niku kesulitan, mboten wonten. Mungkin disingkirna ya ana maning, disingkirna bok maning. Nah, niku menaminipun pun ngomong bahwa niku nek pancen kondisi kados niku pun, meskipun kita bersinggungan atau tempatnya niku tetap najis karena tai manuk niku ya najis niku, maka merupakan kebijakan dari hukum untuk makfu, jadi najis tapi tetap tidak menghalangi sahnya salat. Asani alla yata'ammadal wukuf alaihi. Yang kedua, tidak sengaja ngadeg menempatkan diri di tempat yang najis. Sengajanya ya tetap sing tempat sing suci, tapi genah ora nana atau kesulitan ketika sudah mencari tempat yang suci, ngerti-ngerti wis kebek maning najis. Niku syarat yang kedua, tidak ada unsur kesengajaan menginjak najis. Niku syarat yang kedua. Asani la yata'am alla yata'ammada liwukufin alaihi. Asal itu ngadamu rutubatin minal janibaini. Syarat yang ketiga, tidak basah. Mboten teles. Di dua pihak niku mboten teles. Awake, sikile niku mboten teles. Begitu juga najisnya nggih mboten teles atau tempat yang kita tempat itu mboten teles. Jadi sama-sama kering. Niki meskipun wonten aturan kados niki, niki nggih tetep wonten wonten pendapat sing lebih mudah lagi. Jadi ngadamu rutubatin minal janibaini bihaitsu la takunu rijluhu mubtallatan wala duruku wala dzarku ratban. Jadi sikile mboten teles, begitu juga kotoran yang sudah kering. Wa dzakara Ramli anna dzarqat thair idza ammal mamsa ngufiya 'anil mashi 'alaiha ma'ar rutubah lid-darurah. Bahkan menurut pendapat Imam Romli, kalau memang sudah sampai batas kesulitan umumul balwa, ketika taine niku tai teles, tai manuke niku tesih teles, niku tetap dimakfu karena kondisinya sudah darurat. Niki menurut pendapat Imam Romli. Niku wau pendapat Imam Ibnu Hajar niku harus sama-sama kering. Nah, ketika kita sudah kondisi terdesak, ya melu sing gampang lagi. Kalau kita sudah kondisi terdesak. Nah, kemudian niku wau suci tempat badan dan pakaian dari najis niku maksudnya niku nggih sing temempel nang awak kita. Lah mulane fa in hadzahu biduni mamassatin kan hadza sadruhu fi hali sujudihi najasatan ma'adamil mamasah lam yadurra. Ketika hanya beneri tok, iki umpamane nang ngarepe kita, kita berdiri di depan kita niku tempatnya nang najis, sehingga ketika kita sujud dadane iku lurus karo barang sing najis. Iki kondisi mboten terdesak nih, kondisi mboten darurat, kondisi normal, tapi tetep nang ngarepe awake dhewe kuwi ana tai cecek umpamane. Lah, ketika sujud awake dhewek niku lurus karo tai cecek karena nang ngarepe. Sing penting mboten nempel. Asal mboten nempel niku mboten namine nggawa najis. Sampai misalnya sajadah nggih. Sajadah ki arep nganggo sajadah, tapi sajadah itu bagian ngarep najis. Sing penting aja sing nggo pas sujud iku mboten napa-napa. Karena sajadah niku bukan pakaian. Sajadah niku nggih tempat. Tempat. Lah, nek pakaian niku kalau memang masih gandeng dengan kita meskipun tidak bergerak ketika kita bergerak, pakaian ini pun mboten bergerak ketika ikut kita bergerak, mboten melu obah. Kayak itu umpamane niku nek kayak kain rukuh nggih, rukuh sing nek umpamane wong sing nganggo rukuh niku obah, yang memanjang niku rukuh yang memanjang, lembreane rukuh niku kan mboten melu obah. Niku senajan mboten melu obah karena masih gandeng dengan badan niku ya tetap namanya pakaian, harus tetap suci. Ini kula pun aturaken sampai kalau kita bagian tubuh kita diikat dengan benang, kemudian benangnya, pucuk benangnya niku nempel karo najis, niku namanya tetap nggawa najis. Niku dalam hal pakaian. Namun dalam hal tempat niku meskipun teng sajadah niku mboten naminipun pakaian, karena pakaian niku napa, sajadah niku mboten upamane wong lunga kan sajadah ajeg mbok mboten katup, jadi mboten gandeng kalih badan, niku tempat. Wa yughtafaru mulaqatu najasatin jaffatin faraqaha halan. Lah, mungkin sekali-kali ada kejadian pas agi sholat ketibanan tai cecek. Tai cecek anu, tai sing garing. Dan niku pripun? Menawi kita sempat singgungan dengan najis, asal terus dibuang, niku mboten menghalangi sahnya sholat. Sing penting terus dibuang. Lah, batasnya pinten? Batasannya iku biqadri tumakninah. Jadi angger uli ngemek najis niku nganti tumakninah, niku berarti pada penggawan najis. Tapi angger sekedar menyingkiraken niku mboten termasuk gawan najis. Jadi umpamane nggih, umpamane mlebu sak tai ceceke niku mlebu sak. Nang dhewek dijiot terus dicekel nganti bisa nggo maca subhanallah. Nembe ber niku berarti wis gawa najis. Tapi asal sekedar umpamane nempel teng mriki terus langsung disingkiraken, niku mboten menghalangi sahnya sholat. Jadi sing penting niku ukurannya tumakninah. Tumakninah niku kira-kira nggo maca subhanallah. Niku termasuk umpamane mlebu sak nang jero sak nganti bertahan sampai kurang lebih cukup nggo maca subhanallah. Niku namanya gawa najis. Jadi sak salatnya mboten sah. Lah, niki sing bermasalah menawi najis sing tiba niku najisnya teles. Barang kering bertemu dengan teles niku biasanya terus nempel. Lah, niku umpamane ketiban tai cecek, tapi tai ceceknya tai cecek sing teles. Niku umpamane tumiba nang awak niku nggih berarti menghalangi sahnya sholat. Lah, kecuali nek nempel nang kupluk, nang peci, umpamane ngerti nek nyung ketiban tai cecek teles, pecine langsung dicopot. Dicopot, ora usah dinggo. Niku nggih tetep sholatnya tetep sah. Au libasihi ay wa illam yataharrak bi harkatihi katarfi amamatin atwil, iki pun wau kula aturaken. Bi khilafi sujudihi ala ma la yataharraku bi harkatihi fa innahu la yadurru. Dadi niki wau masalah napa sing obah ketika wong sing salat obah niku nek pakaian, ketika wong sing salat obah senajan niku pakaian ora melu obah, nek pakaian niku ana najis niku tetep ora sah. Tapi nek benten nek sujud, bi khilafi sujudihi ngala ma la yataharraku bi harkati fa innahu la yadurru li annal madaru fi sujud ngala wadhi jabati ngala qarare. Beda nek sujud siki ibu-ibu niku rukuane niku landung banget sehingga nganti ngelembreh mengarep. Pas sujud bathuke niku sujude nang rukuh sing ngelembreh niku. Niku asalkan ketika wong niku obah niku sing nggo sujud ora melu obah, niku sujude sah. Dadi nek sujud niku kan kudu nang tempat sing netep. Mulane mboten sah nek niku ana sing kudu netep, kaya dene tiyang kakung niku nganggo serban. Tiyang kakung nganggo serban, serbanane umpamane serbane dawa, sehingga pas sujud niku nglembreh sujude nang bathuke nang serban. Niku mboten sah. Mengapa? Karena serban niku nek sing nganggo serban niku menyak, Sebenarnya kan melu obah. Melu obah. Jadi mboten sah umpamane kita sujud bathuke niku temempel nang serban. Tapi nek yang putri sing rukuhe panjang, kemudian nanti ngelembreh mengarep, sujudin nang rukuh, sing rukuh bagian go sujud niku umpamane sing duwe rukuh obah niku mboten melu obah, niku tetep sujude sah. Niki ya mandan rumit, tapi ya perlu kita ketahui. Mbok-mbok saat-saat tertentu kita malah kados niku itu mboten bingung, jadi bisa menentukan mana yang sah dan mana yang mboten sah. Warrabi'u al-ilmu bidukhulil waqti. Syarat sah salat yang keempat adalah mengetahui masuknya waktu salat. Au dhannu dukhulihi, atau punya anggapan sudah masuk salat, bil ijtihad, dengan cara berusaha, dengan cara ijtihad. Fala sholla bi ghairi dzalik. Falau sholla bi ghairi dzalik lam tasihha sholatuhu wa in sodafal waqta. Jadi syarat sah salat mengetahui masuk salat niki merupakan syarat. Jadi nek menawi badhe salat kok kita dereng berusaha mengetahui waktu, sekalipun ternyata kita sholatnya sudah berada di waktu ini, niku tetap mboten sah. Umpamanya nggih, kita tangi tilem biasanya niku pun biasa nggih. Biasanya tangine niku pancen wis masuk subuh. Jadi begitu masuk waktu langsung sholat subuh. Lah, bar sholat niku nembe kemutan kinyong oleh sholat terus masuk waktu apa urung ya? Lah, baca bar sholat ditiliki jam, oh, isi jam 3.30. Niku kena mboten sah ya. Karena memang sholatnya tidak berada di dalam waktu dan tidak berusaha untuk mengetahui waktu. Niku oleh ora sah ada dua sebab. Sebab pertama, memang sholatnya tidak ada di waktu sholat. Yang kedua, karena memang tidak berusaha untuk mengetahui waktu. Nah, setelah sholat subuh umpamanya di tiliki jam ternyata jam 5, oh, berarti wis masuk waktu. Niku tetap sholatnya mboten sah karena sebelum sholat belum memenuhi syarat mengetahui waktu sholat. Nah, jadi tetap nek arep sholat, sholat apapun kita tetap kudu nek cara sekian niliki jam. Niliki jam. Kecuali kalau memang sudah umpamane sholatnya nang masjid iki kena wong akeh, niku pun maklum nggih. Tapi tetap saja sebelum sholat kita harus sudah tahu bahwa ini sudah masuk waktu sholat. Lah, cara mengetahui waktu sholat niki teng mriki ada berbagai tingkatan. Ada empat kategori untuk mengetahui sholat. Niki mulai dari awal, al ilmu bidukhulil waktu. Sing pertama niku kudu mengetahui masuknya waktu. Yakin. Yang pertama niku yakin. Wa mithlul ilmi bin nafsi aidan ru'yatul mazawil as-sahihah wal manaqib as-sahihah was sa'atil mujarrabah wa baitil ibrah li'arifin bihi fa innahu qad yadullu 'ala waqti ba'da kullu fi martabatin wahidatin. Jadi untuk mengetahui dengan yakin sudah masuk waktu sholat niku bisa ditempuh dengan berbagai cara. Bisa melihat ru'yatul mazawil as-sahihah wal manaqib as-sahihah. Bisa melihat bintang-bintang yang enggak bintang posisi bintang kayak nang kana mesti wis masuk ngisa. Au dhannu dukhulihi. Nah, terus wa baitul ibrah. Baitul ibrah niku. Omah jarum ya, berarti cara sedikit jam yang sudah jam itu sudah teruji. Nek jam tangan itu rata-rata kan sudah di setting sehingga melakukan itu ajek, perputarannya ajek. Nah, itu bisa untuk mengetahui, untuk menempuh cara yang pertama, kita yakin sudah masuk waktu. Biasanya menurut jadwal nek masuk sholat Isya jam 7, jam 19 kita melihat jam, oh, sudah masuk waktu dengan melihat jadwal. Terus yang kedua, au dzannu dukhulihi bil ijtihad. Kategori yang kedua untuk mengetahui waktu sholat adalah dengan dzon, dengan anggapan sudah masuk waktu, karena memang tidak bisa ditempuh dengan yakin. Umpamanya di suatu tempat niku mboten gawa jam, terus teng mriku mendung, terus teng mriku arep nang masjid ya ora nang masjid, nang tengah alas umpama. Lah, niku dengan dzannu dukhulihi, dengan punya anggapan masuknya waktu. Caranya pripun? Bil ijtihad. Ya, dengan cara ijtihad, dengan cara mencari tanda-tanda yang lain. Mencari tanda-tanda yang lain. Allati ya ijtihad bi wurudin min Qur'anin au darsin au mutala'atin au nahwi dzalik. Contohnya dengan yang ditemu untuk mencari mencapai dzon niki, kita umpamane wekdal niku teng alas mlaku mlaku ki aku, oh, wis ketone wis sekeselan, wis nanti ngelak. Biasanya kok nggak ngelak ki wis sejam, mlaku ngelak ku biasanya wis sejam ya. Berarti kuwi nganggo patokan, berarti aku mau mangkat kangkana jam 11.30 ki wis ana sejam, berarti ya kira-kira ki wis jam 11.30, 12.30, 12.30. Berarti niki sudah bisa nggo patokan dzon untuk masuknya waktu. Niku kategori yang kedua dan sepadanya. Dan misalnya umpamanya siki mboten nganggo mlaku, umpamane nganggo nggo wong sing deres Quran. Ki nyong oleh deres wis oleh sejuz. Lah, iki bingung wis masuk waktu apa urung. Biasanya aku angger maca sejuz kuwi 20 menit umpamane, utamanya setengah jam. Nah, padahal aku mulai deres ki mau wis pas aku mulai deres wis ngerti meh waktu subuh meh masuk. Lah, iki wis setengah jam, berarti ya wis yakin, wis punya anggapan, bisa nggo anggapan bahwa ini sudah masuk waktu dan sebagainya. Terus wasauti dikin wa nahwihi, bisa juga berpedoman dengan jago keluruk, suara ayam. Oke, biasanya ayamku tuh yang keluruk ya wis subuh. Wis subuh. Nah, itu bisa nggo patokan. Ya, gini, bingung golek waktu subuh, sementara cepet-cepet mangkat nang pasar. Terus ki jago wis keluruk niku kena nggo pedoman. Oh, berarti ketone ki wis masuk waktu subuh. Kahimarin mujarrobin, atau hewan himar. Nek umpamane jenengan ngingu sapi, sapi ki biasanya ngger moni jam semene. Lah, iki pas aku lagi ora ngerti jam, sapine kok wis moni, berarti niku bisa nggo pedoman. Wa huwa yaqulu fi siyahihi ya ghafilun udhkurullah. Nah, niki teng mriku wonten penjelasan bahwa ayam niku janjane niku angger kluruk niku jane ngucap ya ghafilun udhkurullah. Ketane mandan mirip-mirip nggih. Jago kluruk niku jane suara ya ghafilun udhkurullah, artinya wahai orang-orang yang pada lupa, ingatlah kembali kepada Allah. Jadi niku jago keluruk pancen mengandung makna kados niku. Dan jane ngucape kados niku, cuma memang bahasane jago niku kados niku, dadi mboten kabeh wong paham. Nah, kula jenengan sing pun ngaji Taqrib ya niki seniki pun bisa memahami. Nek jago kluruk kuwi artine aki ngomong, "Wahai orang-orang yang pada lupa, ingatlah kembali kepada Allah." Ya ghafilun udhkurullah. Wala yajuzu ayyusalliya mustanidan lidzalik min ghairi fihi. Wa makna kauna ijtihad martabatan tsaniyatan annahu in hasalal ilmu nafi aw ma fi ma'nahu min al martabatil ula imtana alil ijtihad li'annahu rubama addahu ila khilafi dzalik. Jadi ini kategori yang kedua niku dengan ijtihad, dengan berusaha untuk menemukan masuknya waktu, niku adalah tingkat kedua. Kalau memang bisa yakin dengan cara yang pertama, dengan yakin, maka tidak boleh menempuh cara yang kedua. Yakin contohnya kalau dalam jam, dalam jadwal waktu terus dalam jam, niku sudah bisa yakin. Lah, maka jangan menempuh cara yang kedua. Wong dalam jam bebisan dalam pedoman nganggo jago kluruk. Niki maka tidak bisa dibenarkan. Wa in sodafal waktu. Jadi falau sholat bi ghairi dalik ae ail ilmi awi dhanni bil ijtihad lam tasihha sholatuhu. Jadi ana wong salat ora berusaha mencari tahu tentang waktunya masuk atau belum, baik dengan yakin ataupun dengan dhon, kemudian langsung sholat. Sekalipun sudah masuk waktu, tetap saja sholatnya belum sah. Jadi tetap harus, niki merupakan syarat, jadi tidak boleh ditawar-tawar. Anggar arep sholat kudu meyakinkan atau menganggap sudah masuk waktu. Nah, fatala khaso anna maratibal qiblah arba'atun. Jadi derajat untuk mengetahui waktu sholat ada 4 kategori. Yang pertama al-ilmu bin nafsi, dengan mengetahui secara yakin sudah masuk waktu. Niku derajat yang pertama. Wal wa ikhbaris thiqah ngan ilmin. Yang kedua dengan ada pemberitahuan dari orang yang bisa dipercaya. Jadi umpamanya nggih kula jenengan masuk di suatu tempat.